Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Ngono lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jederku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nuthuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih, kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih, monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Terus semena. Kula wonten paring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih, mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh ladalah. Lho, rung lucu kok wis guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ledune dumawing tawang-tawang. Linepatno ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa, pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sapraptamu, Bagong.
Nek niki mboten pangling ketara lele niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala gateng mriki. Oh ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sapraptamu, wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha Kandirarja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ning karsaning Paman Prabu Pancala, Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Ya, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh, mboten. Lho, ora diutus. Mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu isa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa.
Lah Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan neng Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kuse-kuse. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa ki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho, kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih Sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik, dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor iki apa, Mbak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Kosik, bingung rasaku.
Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Penemban Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene. nggih ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajakuwara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang Putrawara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Sok suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae.
Embol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodohi karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek meng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora.
Jajal sira jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora, nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kae ora legandang ning gelandang. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning Datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sih. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodokamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrowati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Begawan Durna? Wenang boyong Waradrowati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrowati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba legane kanjeng. Ngono iki. Semu surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrap aku apa kang dadi
lagiane Panakawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal, nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadi lan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semena nuwun paring dawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Waradropati. Non. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Waradropati semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Waradropati namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedaton nang ngestaken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya Surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba Pati nang ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton drog saking dampar kira gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palolo. Ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyo Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyo Sri Nararata wau. Paripurna sang nata asana
Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa lakonane. Nek Sinuwun Mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bagong. Wah, dalah. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bapak Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi, Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Trompet marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kura rera nanggana magawe gelar Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna medeni anak Prabu Mandura. Nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong.
Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora usah dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa. Yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus semeno wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jumena. Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nun inggih ngestakaken dawuh. Wis kono. Bagong, Nun, penake. durung apa-apa ya. Wis kon menake lho. Panakawan Bagong, Wonten dawuh moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa, kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese Ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, Panjenengan dadi bojo kula setahun. yen le tindak 2 taun, Dadi bojo kula 2 taun. yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho, aku duwe anak karo kowe piye?
Sesuk nek Semar Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula momong dadi kere. Lu sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Luwih becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa Nek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Ngono lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jederku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nuthuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih, kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih, monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kamas. Abdi dalem arep nendi kowe?
kinandita usa uyun ayung yun ing mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Muda gagah pideksa branyak pasmane ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara Risalju nedhung lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa garba awarni dia sak perbata siwi gedene netra kaya Baskara kembar garana mungal kaya candhik ing Palwa rumahap ngersaning Sanata Prabu Kalimantara sawetawis tambuh-tambuh setaninggali sang patih guwa garba mulat kawontranipun ingkang sesembahan nggih Sang Napa Prabu Kalimantara anggenipun tansah katingal tepung wimbane kadhi wonten ingkang giragas wonten salebeting penggalih dadi kumanglujening pangandika ing dereng kababaring lisan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak
ombak ing samudra ae ana bale lumut tambra kanggem aito denceng dencengan jagat wasesane ngubathara wayah Bathara jagat ate wonten drawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikan ingsun ing kababar mring sagung para nayaka lan punggawa non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun Delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya Pati tak tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan urhananira Pati inggih nggon ingsun sak pejagong lawan sira Patih Guwa Garba sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-uneking penggalih ingsun bab ingkang pundi paduka sampun dados nalindran jayeng bawana paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara nalindra muda ingkang sugih bondo bandu Narendra Muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pate wonten dawuh. Yen babagan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babagan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepengin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados weting penggalih paduka lumahing bumi kureping Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala. Pate wonten dawuh kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten adamel lingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi kepareng paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran akeh para wadyabala ing bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakoning para kawula ing padha weruh ih lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra Pate leng-leng ing driya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin yen tantu lusa
amangku sang Dyatama Nalendra Muda wuwuse angrerepa menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka sinuwun ya Patih alugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mangun manah rahayu yana tanah kolong